sedasa songo sugeng enjing Pak Bu Guru karo kanca-kanca kabeh. Niki aku arep nerangake tembung macapat lan salah sijine yaiku tembung asmarandana. Tembung iki biasane nyeritakake soal katresnan, kangen lan uga rasa sedih merga tresno. Mula saka kuwi ayo padha ngrungokake ben iso luwih ngerti tembang asmaradana iki. Nalane nami kula Retnani. Nami kula Fatimah Zahra. Nami kula Ramadhan. Nami kula Muhammad Zahrul Arif. Tembang macapat yaiku salah suwijining wujud puisi tradisional Jawa sing nduweni paugeran tertentu ing panulisane. Biasane tembang macapat digunakake kanggo menehi pitutur utawa ajaran urip, nyritakake lelakon lan uga kanggo sarana pendidikan lan budaya, supaya wong sing maca utawa ngrungokake bisa njupuk piwulang saka isine. Macapat duwe aturan yaiku setunggal guru gatra, jumlah garis saben bait, kalih guru wilangan, jumlah suku kata saben garis, 3 guru lagu, jumlah langkalan saben baris. Tembang asmaradana yaiku salah siji tembang macapat sing ngandhut isi babagan rasa katresnan, kangen, rasa sedih utawa prihatin, lan asri uga ngemut pitutur urip sing alus lan nyentuh ati. Paugeran tembang asmaradana, guru gatra, 7 baris saben bait, guru wilangan 8 8 8 8 7 8 8, guru lagu I A E A A U A. Tulada syair, tresno suci ana ing ati, tansah tuwuh tanpa pamrih, sanajan kahanan angel, tetep setya ora owah, nganti tekan pungkasan, tresno dadi bapadhang uripku, nuntun lakuku saben dina. Tembang asmaradana yaiku tembang macapat sing nggambarake rasa katresnan, kangen lan prihatin, uga ngemut pitutur urip sing alus. Tembang iki duweni paugeran tertentu lan digunakake kanggo ngandharake perasaan kanthi basa sing endah lan nyentuh ati. Sampai tekan kene wae penjelasan tentang macapat lan asmaradana. Muga-muga kowe kabeh wis paham